Kakang Narada wonten timbang Adawadi Guru. Sakmenika tetuka sampun dipun jedhi wonten ing Kawah Candradimuka. Badhe kula kinten wujuding busana kangge usananipun pun tetuka menika. Monggo kula paring busana dhateng pun tetuka. Irike tosan Katut Kaca tinon maapake ngarga suta tekapira Sri Kresna ya jagat ya dewa Bathara asisaning Bathara jagat iku ana menungsa loro ngadhep ana ngarepku kowe jenengmu sapa lan aku jenengku sapa wae ladalah Kakang Narada weh kula timbang Adawadi Guru wangune bocah menika tasih alit sejabang nggih mboten pun jamak imrahipun dereng saged basa dereng saged tata krami inggih mboten dados menapa Di Guru nggih sira iku aranmu Jabang Tetuka ya nggih aku jenengku Tetuka lah kowe sapa ulun Bathara Guru aku iki ratu ning dewa lah kang lenggah ana mburimu sapa aku Bathara Narada ya nggih wah adalah ya mengkene nggih mangertiya sira iku sak temene atmajane satring munggul pamenang Raden Werkudara ibumu Dewi Arimbi aranmu Tetuka dadi bapakku Anjir Werkudara ibuku Dewi Arimbi ibuku kuwi iya ya nggih mula sira wis
katon dewasa dina iki sira wis tak paringi busana kang mapan marang jeneng sira kang aran wujud caping Basulanda kang wis mbok agem kuwi daya pangaribawane menawa sira udan ora kudanan panas ora kepanasen waduh aku diparingi caping Basulanda iya lan sira tak paringi wujuding kotang antara kusuma menawa sira bisa mabur tanpa sesotyo tanpa sutang dadi aku nganggo kotang antara kusuma aku bisa mabur iya sira bisa mabur mletik tanpa sutang lan ora nganggo setyata ora duweni suwiwi nang sira bisa mabur ya banget panarimaku lan sira ndak paring wujuding ya kuwi walungsungane Hyang Nanta Boga kang mapan ana sakjroning kulit sak jabaning daging kuwi daya panguwasane sira lamun ngambah ana lemah sangar kang wingit-wingit boy ora dadi boy pengopo sangar ilang musna bisa tawa tawar-tawi ya dadi aku diparingi walungsane Ananta Boga kena kanggo menawa aku ngambah ana lemah sangar kang wingit kang gawat-gawat ora dadi boy pengopo iya nggih mula dina iki jeneng kita nggih Seksenana jagat sak sira tak paringi tambah jeneng Raden Gatotkaca kowe ya. Tetuka sira wis ditambahi jeneng ya kuwi si Gatotkaca. Aku ya titip jeneng. Ya kuwi jeneng tak paringi jeneng ya kuwi Kaca Negara lan Raden Sutana wis ora usah disampaki wae. Yo banget panerimaku aku diparingi jeneng Kaca Negaran. Gatotkaca lan Sutana. Ya. Wis dina iki ngen ngemban perintah Adi Guru kita kinen. Ngarah senane Prabu Nirwa, Prabu Kalapraca lan Patih Sekipu. Iya ngen mara gagi nggak papakno. Ratu ngiling mesti Prabu Kalapraca lan Patih Sekipu padha sirnakno. Kuwi dadi keliliping jagat lamun sira bisa nyirnakake Nalendra ngiling mesti Prabu Kalapraca lan Patih Sekipu Seksenana besok temekane wayahning mangsa kala sira tak kepyake dadi ratu ning kayan Silakanda karo Binangun ya nggih. Ya. Yaksa Goro reka giri-giri kang nyoleh Prabata abang kawel agar mangwa mungsul aminta awan aminta lawan terus wanrebdo Sadya sonarsa mbadhok-mbadhok Om titiang lodra Mas Patik Raja Dewakuya wangune iki ana satria bagus wah mencorong guayan melang-melang pundhake sak tebok
Dadane kowe jenengmu sapa? Kowe yen takono Raden Gatotkaca kowe sapa? Nalindra ngiling wesi Prabu Kalapracana. Aku warangka ing ngiling wesi ya kuwi Patih Sekipuh. Ayo kowe jagoning ndi kowe? Ya janji Bathari Surayati ra diwenehake. Jongkeng mati anut lakon kene. Wah, edian. Wah. Waduh, waduh. Bah. Bah. Wah. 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 Nalika kaya mangkono Raden Gatotkaca najan bagus warnanira nanging kagungan siung eling-eling nyakut dhateng janggane Prabu